badhe nuwun sewu, badhe nderek sinau dhateng penghayat miwiti bukaan langkung sae tinimbang sasi-sasi lintunipun. Ngaten. Dados intine sasi suro niku sasi istimewa mungguh tiang sepi. Sepisan tahun baru ping kaliye nggih riyayane tiang Jawa. Kados sak menika sasi menika tahun Selasa Pahing. Katelah tahun J. Dados pargian malam setunggal suro menika Senin Legi dalu malam Selasa Pahing. Dados nek Senin Legi tasik jam 11 dalu niku tasik Senin. Tapi nek sampun ngancik jam 12 tegese jam 00 niku pun mboten Senin. Tapi nggih dereng Selasa. Lah niki sing diwastani pacek dina niku mriki. Sugeng dalu Barjo Rahayu. Rahayu. Nggih, Rahayu. Matur suwun ing dalu menika saged kekembangan malih, saged upanggihan malih kalian Barjo. Kula langsung mawon ini teng pertanyaan-pertanyaan. Keranten sak mangkene iki kan sasi suro, kula pengen semerap saking Barjo memaknai sasi suro niku pripun. Kok kadose tiyang Jawa niku menganggap bulan suro niki bulan ingkang istimewa. Nggih, monggo. Nggih, nggih, sampun. Matur suwun nggih. Saderengipun kawula matur kata-kata wilujeng pepanggihan ing dalu menika. Mugi-mugi kita tansah pinayungan ing karaharjan awit saking peparingi Gusti Kang Maha Nasa ingkang murbing dumadi. Supados kita sedaya tansah manggih karaharjan tinebihna saking rubito. Nggih awit saking menika wonten pitakenan saking masyarakat kathah umumipun komunitas Jawi ngingi babakan sasi suro. Kenging nopo kanggene tiyang Jawa sasi suro menika dianggep sasi ingkang istimewa inggih leres menika niki mungguh kangge tiyang Jawi inggih. Sepisan sasi suro menika ngancik warso enggal istilahipun saged diwastani sasi suro menika ulang tahun nopo tahun baru nggih warso enggal tahun baru kagungane wong Jawa nggih dadi suro menika sasi-sasi istimewa. Sepisan tahun baru Jawa. Kaping kalih sasi suro menika dianggap istimewa margi sasi suro menika kangge sesuci. Tumrape tiyang Jawa sasi suro menika kangge sesuci. Prayogi sanget bilih sasi suro menika misalipun kangge jamas tetuwung jamas pusaka siaji terus kangge ruwatan ruwat Sukerto nggih langkung prayogi kangge bersih desa niku langkung sae langkung prayogi bilih sasi suro. Sasi suro menika pancen nek munggu tiyang Jawa sasi ingkang istimewa.
kangge ruwat Sukerto, kangge bersih desa, kangge miwiti. Nggih, nggih. Miwiti misalipun badhe mbangun griya langkung sae, miwiti saking sasi Suro. Namung setunggal nek saged kedah disingkiri. Sasi Suro mboten pareng didamel gadah kajat sunatan. Menawi kados manten mantu ngoten? Nek mantu sae, Pak. Nggih. Soale mbangun keluarga. Sasi Suro kanggo miwiti mbangun, mbangun napa mawon. Nggih. Mbangun keluarga, mbangun griya, bersih desa, ruwatan masal, pokok ruwat Sukerto. Tapi Sasi Suro mbok pilih saged sampun ngantos didamel gadah damel sukitan sunatan. Nggih, nggih. Nek sunatan sasi liyane mawon. Setunggal niki mergo sunatan niku nek cara biyen nggih nek sakniki sunatan cara modern. Dadi Sasi Suro aja ngetokno getih. Nggih, nggih. Senajan niku tigas pancung. Tigas napa nggih Sukerto. Tetakan niku mboten bareng. Namung setunggal menika sing mboten bareng. Tapi menika ngirangi. Ngirangi samudayanipun bab kangge tetakan. Dados pilih tetakan sampun ngantos Sasi Suro. Mila kangge tiyang Jawi Sasi Suro menika diistimewakan dados sasi ingkang nopo nggih linangkung. Nggih. Saged kangge tirakatan mbok menawi badhe nuwun sewu badhe nderek sinau dhateng penghayat miwiti bukaan langkung sae tinimbang sasi-sasi lintunipun. Ngaten. Dados intine Sasi Suro niku sasi istimewa mungguh tiyang Jawi. Sepisan tahun baru ping kaliye nggih riyayane tiyang Jawa. Kados sak menika sasi menika tahun Selasa Paing. Katelah tahun J. Dados pargian malam setunggal Suro menika Senin Legi dalu malam Selasa Paing. Dados nek Senin Legi tasik jam 11 dalu niku tasik Senin. Tapi nek sampun ngancik jam 12 tegese jam 00 niku pun mboten Senin. Tapi nggih dereng Selasa. Lah niki sing diwastani pacek dina niku mriki. Nggih, nggih. Mungkin mulai jam setunggal sampun mlebet dinten Selasa. Suro setunggal Suro. Mulai jam setunggal dalu ngantos jam 11 dalu jam 13 niku hitungan sedina suwengi 14 jam. Dados telase dina, enteke dina hitung niku jam 12 bengi. Jam 12 niku misale sakniki tahun Selasa Paing jam 12 niku dereng Selasa tapi nggih pun mboten Senin. Atang mriki kathah sing anu niki kathah sing dereng memahami dugi mriku. Kadang-kadang katae malam Selasa Paing engko bar sandi Allah wis diitung Selasa. Lah niku jan-janipun kelindu. Misale wonten bayi lahir jam 8 bengi, nggih. Jam 9 nek dinane setu nggih tetep setu dereng Minggu. Nembe malam Minggu. Nek Selasa nggih dereng malam Selasa, nembe malam Selasa dereng Selasa niku. Nggih, nggih, nggih. Mergi pupuk pepet lan jangkepe dina niku jam setunggal dalu. Nggih, nek siang niku jam 13. Mergo mulai wiwit dina niku jam setunggal dalu. Mulane nek tiyang Jawi nek malam setunggal Suro menika penghayatan
dipendet jam kali welas menika ngantos sak cekapipun. Nggih. Ngapunten Bapak, niki balik malih teng bab sura wau. Nggih. Niki wonten pitakenan menawi badhe miwiti bisnis buka usaha ngoten toko napa warung napa pun nggih. Nggih. Niku ing saya suruh niki napa sae napa pripun? Nek kangge kula langkung prayogi. Dadi miwiti usaha, miwiti napa mawon monggo. Lebetipun sasi suro sak mantune pahargian setunggal suro. Nggih, nggih. Sak sampune pahargian setunggal suro. Dados setunggal suro misale kados taun sakniki taun Selasa Pahing. Selasa niku riyoyo Pak Jero. Nggih, nggih. Wong Jawa riyoyo Selasa. Ngantos salajengipun badhe miwiti pahargian monggo. Soale setunggal suro, pahargian setunggal suro niku tegesipun sami mawon ruwatan masal. Dadi ninggal taun ingkang winginane taun Jumat Pon, sakniki pun mlebet taun Selasa Pahing. Nggih. Winginane taun Simawal, sakniki sampun taun J. Maka tanda terus kangge miwiti usaha sae. Sae, nggih nggih nggih. Nek kangge niku kula malah langkung prayogi sak sampune setunggal suro. Nggih. Syukur-syukur mungkin nek enten sak lebete sasi suro menika wonten ketepaan dina kelahirane piyambak lah niku. Mungkin saged didamel miwiti usaha. Oh, dipasaken fotone niku. Nek saged dipasang sampun tone nggih, pun malam tone, tapi sak sampune lahir. Nggih. Niku damel misale lahir jam pinten nggih, jam setunggal dalu malam Minggu, jam setunggal dalu niku pun Minggu. Nggih. Nah niku saged dina Minggu lan sak lajeng pun didamel usaha saged. Syukur-syukur mungkin tasik dipadosi dina jarake. Tiba isi apa tiba kotong lah pengusaha niku kan kan kepengin oleh hasil nggih ditata diitung nggih lek tiyang Jawa niku gadah hitungan baku nggih. Nah niku pripun niku penjelasane hitungane kados wonten sing isi tiba kosong niku wonten. Nah niku saged nek badhe sinau nggih monggo. Dados hitung Jawa niku wonten sing iki tiba isi nggih iki tiba kosong. Nah, misale nek nerak larangan nggih ngoten. Nek dateng mriki dina niku ning saged disinggiri setunggal dina pangkerman. Kalih dina naas, nggih. Ting tiga dina ringkel. Sekawan wastali wangke tunggaan taun. Lah niki. Nggih. Wonten malih kadang-kadang niku pas geblake tiyang sepuhi. Lah niku disingkiri biasane ngoten. Terus dina sing ketemu 24 niku dina patiwarang niku disingkiri biasane. Okay, mergo 24 dina sewengi niki 24 jam, Pak. Nek miwiti usaha 24 dibagi 24 entek. Oleh kaya pira-pira ora mandeg biasane ngoten. Ngoten-ngoten nggih. Kayane akeh tapi ora nyentel. Nggih, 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 nggih. Nah, hitung-hitung pitungan Jawa niku mergi napa nggih? Kula mboten ngarani 100% tapi 90% niku tasik cocok. Akurat nggih. Nggih. Dadi tasik mlampah wiwit ngrumiyin ngantos sak niki. Ngaten. Terkait kali sasi suro ingkang Bapa ngendikaaken bahwa nek sasi suro niki kan cahe zaman sinau. Lajeng Bapa sampun cerita wau menawi kala wingi niku wonten warga Belanda ingkang derek BKAN kunci teng mriki teng SS mriki. Nah, kula niki radi penasaran kan kok. Lah kok saged yang bule kok nderek tuwut sinau Jawa niku
pripun penjelasan penjelasane ngoten-ngoten niku apa? Nggih. Menika asli saking Landi. Simahipun, estrinipun terusipun piyambake niku kelahiran Suriname, Pak. Tapi suku Landi. Nggih. Lah mriki rawuh mriki nggih sak estrine kalih putrine setunggal. Artinya sing istri rayate kalih putrine ini wajah Indonesia. Nggih nggih nggih. Tapi putrine mboten saged bahasa Indonesia. Tapi malah sing Pak Johan asmane Johan sinten panjang nggih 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 nggih. Panggilan Pak Johan niku asli Landi. Adoh netape nggih teng Landi teng Nederland. Piyambakipun bangkit basa Jawi. Dados nek teng Jawi mboten namung pisan pindu tapi pun beken.